kanggo panitia lanang panitia wadone keding. Boten ketinggalan kanggo sedulur singananing pantura. Salam sayang, salam rindu kanggo wong sing paling cantik, sing paling prigel, Mimi Haja Kuslina jemang. Ora kalen kanggo nok Tia Amora, Bunda Satria nok Suntine kedi kesuwun. Ora kalen uga kanggo Yayang Eli, kanggo nok Tati Junti sing duwe Acandra, kanggo nok Nana Angelek Keding nok Suntine calon majikan. Ana titipan saking Mama Resa sing duwe tanggul miring. Panitia boten ketinggalan uga kanggo Yayu Epa nok Santi sing ana ning Hongkong. Para kalian kanggo nok Ica mamai Ayu sing duwe mabes. Kang Rus ana sing jaluk tanggul Kali Bangkir mangga diaturi spesial khusus kanggo Ayai Ratu sing paling ganteng, sing paling kasep, sing paling sayang dewek. Yuk kanggo sing duwe tanggul Kali Bangkir. Saksine wulan lan lintang ning dhuwur tanggul dadi madu cinta netes telur nyirami raja kula. Mamai Anggun sing duwe jurusan Cirebon Barat, Mamai Anggun, Bapak Anggun sing duwe Bineka kanggo Yayu Shanti. Ora kalen kanggo nok Tia Amora nok Suri nok Cinsa Ayai Rama Mama Restune iki Oktopus Yanti Salon ning dinasa oh.
bos oncom, bos oncom, bos oncom. Kanggo Raden Kuwangmu, anak karanganya. Santi, ya yang santi.